Ngene yo. Sak sampunipun kula panjenengan utus wonten 5 taun wonten wana. Jenggot lah. Malah. Eh, Tukul gure sapa gajah. iku, gure sapa? Dalem. Sapa? Nggawa to, Pak, pengin banyol. Oke, obat-obate ditanggap Pak Warji. Lah, ngene iki kan gethok tular ya, dekne lho apik lho, nang anggap neh. Dagelane kae dalange ganti lho. Asih beturuk turuk turuk turuk. Oh, eh, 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 oh, eh, eh, oh. Enake, Cok. Ha, oh, oh. Ijah iki lho, Met, iki. Ah, eh, eh, oh, eh, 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 oh, eh, oh, ya, i, eh, eh. Ah, eh, ah, eh, ah, eh, oh, eh, oh, eh, ah, i, oh, ah, eh. Sugeng dalu, Cak Slendro. Selamat malam, sugeng dalu, Mbak Cangik, Mbak Limbo. Piye kabarmu, Cah Bagus? Alhamdulillah, suwe ora jamu, jamu pisan godhonge telo. Suwe ra jamu, jamu pisan godhonge telo. Suwe ora ketemu, ketemu pisan kalih Mas Purbo Prayitno. Apik-apik dagelan angger 5 yuta kaya apik nah, teman. Alhamdulillah, pangestos pundi panjenengan pawartosipun? Alhamdulillah entuk berkah pangestu rahayu samudayanipun. Nggih. Awakku lan keluargaku lan sak kancaku isih menerangan ayem tentrem. Heeh. Kuncine ngaten kok, Mbak Cangik, Ngapa dalam to? berhidup rumah tangga niku kuncine ming ayem tentrem sehat. Nek bab rejeki sugih, insyaallah Gusti Allah Subhanahu wa taala sing bakal maringi karo awake dhewe. Apa ngono, Mas Lindro? Nggih, mula kula teng mriki nggih alhamdulillah saged silaturahmi kalian warga Ketringan nggih. Heeh. Mas yo dalane kaya obat nyamuk menggak, menggok. Ning alhamdulillah tak kira iki ora Ora enek. obat nyamuk rumah aku to. Tak kira ini teng mriki ini mboten enten belas wong kok sitok. Lho, sakmene mbane ora wong lho. Nggih, teng mriko iki lagek king mriko mlaku king pasar. Pasar ndi? Pasar mriko to, Ketringan. Oh, pasar pojokan. Tringan. Heeh. Mlebet mriki mlaku. Lah, kok ora enek wong nonton, mosok tanggapan wayang kulit dalang kondang kok kalah karo wong dadu, kula ngoten. Waduh. Diadu dadu lambemu ora. Lho, nek alhamdulillah bareng Piye? dugi mriki kula kuwaget. Kaget apa? Teratake terope kaya bis Jaya Utama. Lho. Bareng mlebet mriki wonten VIP. VIP ne apa? Wah, niki panggenanipun ibu-ibu, wah, luar biasa. Menika rak pasukan Mekar Budaya to niki. Nek Mekar Budaya piye? Niku KSP Mekar niku lho, Pak. Oh. Aja kaya ngono kaya. Sehat warga mriki, alhamdulillah silaturahmi wonten dalemipun Bapak Warji kalian Bu Wati utawi Yang Teguh. Sapa jenenge? Bu Wati kalih Yang Teguh. Arek Yang Teguh iki. Lah, niki enten tulisane. Kula iki panjenengan wau transit wonten pundi? Niki sebelah kene. Nggone Mbah Keni. Mbah Keni. Wah, tenan kok. Apa nggone Mbah Keni ana apa? Mbah Keni ujan grapyak semanak apa-apa ditokne. Tenane. Malah saestu tokne kopi, unjukan, sak pos kamawon kon nggawa wau kok. Sak poska. Dikon nggo apa? Lho, diken nggih napa niki nggadah jajanan mergo piyai grapyak semanak panggonane wah luar biasa penak, arep nguyuh ya penak. Penak ndiasmu. Lho. Wong nak omong mbok aja diapik-apikno nemen, apa eneke lho. Lho, nek Mbah Keni to? Mbah Keni iki lho daleme iki lho, Mas. Lah, kowe rong mengguri kok. Lah, sampeyan ning kamar mandi no. Wis. Apik to kamar mandine? Apik piye, weteng lawange ra enek. Lah, aku bingung golek, wis kadung tak tokno. Aku wis ketoke tak ngene-ngene kok ya kebak lah, tak lup ngono ae. Wo. Lah, wis ora ketok popo ya, sepurane lho, Mbah Keni. Kowe nyepelekne karo Mbah Keni iki. Kok nyepelekne? Lah, wong uyuh kok mbolopke layakan aku mang tak nggo kemu kok ambune kok asin-asin rasane, tibake uyuhmu to, Met, kae. Kowe keberkahan ngono lho tadi. Keberkahan piye? Kowe piye ditimbali karo piyai Ketringan? Piye, aku pindho. Lho, ning kene iki Nang kene iki. Lho kene iki gak aku no gak marem kok wong-wong iki. Mosok le. Sombong amat. Sing duwe gawe iki. Ya. Sapa? Lho, iki Pak nganu Pak Parji. Lho lah ya. Aku iki ngetes awakmu ngono lho. Lho, Pak Warji iki. Ya. Iki nek salah Sik sik iki antarane ngetes karo ora mudeng iki ora nek bedane kaya Mbak Cangik. Aku ki takono dalange lho. Dalang kene paling lagi ping 3 ping 4 to. Nek awakmu mesti luweh. Pindho. Lho. Wong kene iki Pak Warji iki. Pak Parji. Nek salang ki 5 tahun. Mongko iki 5 tahun. Nikahke putrine iki lagek 2 sasi iki, Mas, lentuk dina sing apik, dina sing becik ngepasi bar tahun duda. Dina sing becik wis masalah mburi. Heeh. Ngono ndelok nang gone YouTube wis ngerti. Ngerti? Langsung telepon. Telepon sapa? Tonggoku. Lho. Aku terus diceluk. Sik ta, wong telepon kudune ra 5 tahun yang lalu aku urung duwe HP, Mas. Eh, urung di HP mbiyen, urung sik kondang kaya iki. Duwe ning kartune tok tak titipno. Oh, mbok titipne tanggamu. Tanggaku dadi nek telepon terus aku dihubungi. Dihubungi. Ngono. Kan nek telepon ki lho. Eh, sapa? Saka sapa? Saka sapa? Marji. Marji pundi ta? Ketringan. Bojone sapa? Bojone anu yang teguh. Kene tulisane iku. Oh, tak kira tulisan kuwi undangan apa ta jane? Undangan Kok iki. kaya karcis. Eh, jenenge pengiritan yo ngene iki dadak gedhe ngawur. Ora, kok gak iku gak undangan iku iku souvenir mau. Oh, souvenir to. Mau souvenir. Wah, ya pancen iki ngene iki lho, Mas. Iki awake dhewe iki nggumun setahun jembleng serendeng. Apa kuwi? Jangan dilihat dari sosok Mas yo tengah alas, keguyup rukunan, kegotong royongan ngalahke karo piyai kene ndek enek lho. Contone wis kompak sanget ngeten iki, Mbak Cangik. Ibu-ibu sing rawuh deloken to. Ya apa? Mula kowe sok ben ndek bojo upama kok pengen ndek bojone karo piyai Ketringan iki, piyaine lugu-lugu. Setia, ora tau neko-neko. Kok pengen di bojone mok kan aku ki pegatan terus rabi neh ngono. Lah, sing timbang ning omah ya gedhi kaya toren ngono lho, Met. Ngenyek iki ya biyen. Saiki iki melok senam. Lho, senam apa? Piye to, nang bale desa kuwi wis enek penurunan enek 2 gram. Kuwi Program gak sithik, Met, Met. Dat masih sithik tapi penting medun. Lah ya nek medhun iku 2 gram iki paling gak iki senam kesehatan, kebugaran tubuh. Tapi anakku Anakmu mesti pinter. Loro karo ganteng-ganteng. Kok lho, kok ganteng to, Met? Piye gumun aku ya. Lho, padahal kowe ya elek. Lah iya. Mboke ya ora tek ayu. Lah iya, aku tanggapan ora tau mulih lho. Gak tau mulih kok ya bojomu kok ya iso meteng anake ganteng to, Met? Aku dhewe ya gumun. Cek tak pikir tanggaku ketek ganteng-ganteng aku ngono. Ndak pas aku tanggapan dipangan aku ngono. Sik sik sik. Eh, omonganmu aja gladrah lho. Lah aku ya ora sempat lho, Mas. Wong jenenge wong meteng iki biasane, Met, nyawang ae apa iki jenenge mandeng ae insyaallah ngono kuwi ya pasti apa iki ketularan kok, Met. Wong jenenge wong ngidam iki kok. Oh, ngono. Ya kono matur karo Mbak Cangi. Ah, Matur apa? Ya omong, kowe iki rene nyapa ora omong? Omong apa? Lho, wah, aku anggere omong karo kene ora tau cocok kok. Selek terus kok. Eh, Met ko Met. Kowe iki rene ditekane karo Pak Warji karo Ya. Yang Teguh. Iya lah, aku tak omong karo Warji karo Teguh e. Lho lho. Hmm? Pak Warji iki nampa tamu paling gak iki piye carane kowe iso nglungguhke Pak Teguh? Lho, Lah ngono lho, bener kaya slendro. Apa Pak Warji kira iso lungguh dhewe ta? Lho. Lah kok kejere kon nglenggahne iki? Eh, omong karo kowe sesuk kok kojok ya, Met. Lah iya, omonganmu iki lho. Maksude iki ngene lho, piye carane iki Pak Teguh iki njaluk keringetmu sithik ngono lho, Met. Lah, monggo nek ajeng dilat piyambak napa dipun peres. Kowe tak bacok cengelem. Ngene lho, Mas. Omong, omong, Mas. Ngene lho. Niki Pak Warji. Rawuhe jenengan mriki. Ora njaluk keringetmu niku ora. Ngerti? Mung njaluk hiburan saka awakmu. Oh, tak hibur. Ya. Ha dilik-idik e. Lho, ben guyu. Kok jilik-jilik maksude piye, suasana bengi iki panggung iki gen ketok meriah murup ngono lho, Met. Dibong. Piye? Kuwi jelas murup iki. Kalau kowe ape sing ape dibong, Met, kowe, Met. Aja to le kok so. Piye to? Wong iki karepe ndongakne karo sing digawe. Lah ndongane ya nanggap kiai, ndongane kok nanggap dagelan ki ya. Nang kene iki awake dhewe menghibur ngono. Mas, iki apa kleru to Pak Warji ki nekane dagelan Ora iki? kleru, nek gak aku ora puas ngono. Wah, iya. Maksudnya iki piye mantene ben menjadi keluarga yang bahagia, sakinah mawaddah warahmah. Nah, dengan pagelaran malam hari ini wayang kulit dalange Ki Purbo. Ingkang baku. Lho, ya Sapa Mas. Sapa sapa Dru, sapa dalange sapa? Ki Purbo Rene Prayitno. rene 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 Rene, rene rene tak kayak bebungah bebungah. Ya. Ngene ngene ngene. Piyai kok sembodo ngene iki lho, Mas. Piyayi iki nek breweh dasare dalang ya kondang, sugih pegawe tur guru lomo lung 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 lung. Wong urip ki ora entuk nolak rezeki. Sapa-sapa, Ndro, dalange, Ndro? Ki Purba Prayitna. Wonge piye, wonge piye? Wonge bagus, dasar dalang nom, laris, kondang, sugih. Rene, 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 rene. Pripun? Wah, matur suwun. Dadi wong urip ki ora entuk nolak rezeki. Rezeki. Kok kaya deknane. Jaro. Pancene nderekke Pak Purbo Prayitno menika dalang ingkang bijak. Eh? Darang piye? Dalang. Oh, apa to? Darang ngono kok. Dana. Dalang ingkang wicaksana. Laris tur ganteng. Rokokipun. Rene, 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 rene. Rene. Matur nuwun. Wah. Piro, Met? 2000. Tampanano mergo wong urip ki ora entuk nolak rezeki. Rezeki. Sapa-sapa, Met, sapa, Met, dalange? Dalange Ki Purba Prayitno. Rene, Met, rene, Met. Matur nuwun. Apa, Met? Presker. Wong urip iku nek apa-apa digunake, nek rokok gunane dinggo Dinggo ngerokok, rokok, nek duit gunane dinggo dinggo tumbas. Saiki nek presker gunane dinggo Dinggo nek masuk angin dan perut kembung. Mula awake dhewe ora entuk nolak Telek pitik. Ya, kono rokok kene fresker iki jane dagelan loro ya. Wong sing jelas awake dhewe iki rene ya ta. Met, Met, Met. Eh? Ya. Nggo dhewe. Ya sing jelas iki sing bagus silaturahmi, Mas. Nggih. Muga-muga warga Ketringan pripun, Bu? Kabare sehat? Ah, Mungkin takok yo manut ae ya. Piye? Deh, takok ya. Bu, pripun, Pak? Kabare sehat? Oh, sehat. Nang kono kae gak manut belas kok. Piye? Takok yo blas gak jawab. Takokne lho. Lah ya ki goblok. Bu, Bu. Ibu-ibu lho. Ibu-ibu lho. Lah ya kan kawe dhewe iki nek nganggo logat Blora. Kabarem piye, Bu? Sehat? Lho, iki yo. Mungkin ae pasanganmu sing kleru. Iya, aku ora nyalano kono. Nek pasanganmu sing kleru. Oh, aja omong teko ndi-ndi. Wah, iki ki sing salah aku ora nyalano kono. Napa? Nyalano kowe. Lah kok nyalane aku. Lah wong enek kowe. Wong iki wis karuan nonton wayang kok takoki. Sehat. Lah nek lara apa ndelok wayang? Kowe iki lho piye dadene? Pertanyaanmu ki wis biasa. Nyapa wis ngono ki rasa mbok takono wis jelas wong sehat-sehat ndelok wayang, pengen ngerti dapurmu. Loh, tapi setidaknya ki sebagai dagelan harus komunikasi komunikatif terhadap Komunikatif wong kata-kata milih wong akeh. Pripun, Bu? Ngantuk mboten? Lho, iki malah nemen. Lah nek ngantuk nyapa nang kene? Ngantuk mesti turu. Ngono lho. Wong sing wis biasa-biasa kuwi rasa mok takone. Oh, ora entuk. Ojo. Bu, panen, panen apa, Bu? Iki malah parah. Lah kok parah iki? Panen, panen apa kuwi nek sing di sawah sampun. Lah nek sing ra duwe apa ora lara atine. Ora di sawah panen apa? Panen gragal iki. Sik to, Ditata. Mbak Cangik kula ya apa-apa kok dibantah karo Komet to iki. Lah mbok. Pancen tak bantah wong pancen keliru. Sesuatu yang keliru harus dibenarkan. Aja nganggo karepmu dhewe. Wong kaya tutur ngenten ngene iki ya. Ora usah takon ngono ibu-ibu ngene iki, nek wis nanggap takoni. Ngono lho. Lah iki- Sing penting tutur nganten. Lah nek nganten tutur piye? Ya kudu mbangun rumah tangga ki kanthi antut runtut kanthi rerentengan kaya mimilan mintuna. Nganti kaki-kaki lan nenen-nenen. Sik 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 sik. Kaki-kaki lan Anten kakek nenen-nenen saged to. Mampu sik sik. Omonganmu ditanto sik. Lah ya bener ngono to, Dok. Kaken-kaken lan ninen-ninen. Nek nenen-nenen ki nggeke wong wedok. Kowe iki aja isini-isini aku mirang-mirang aku. Lah ora budal piye ya kene wong butuh dhuwit kowe iku kok. Lho aku ya apa nanggap kowe. Lah ora nanggep nang meneh. Lah sing ngekeki dhuwit ya sapa? Lah kowe isini-isini aku ngene kok. Ya, lho budi. Bocah cuwilik kok grandul. Kok Lah sing kono kae budi kok cilik ngono. Rambut nggih dolanan. Piye carane ki awake dhewe nek ngandani kaya panjenenganipun Mbak Manten, Mbak Arninda Afifa sing lanang ki Setiawan. Setiawan. Jenenge angel, Mat ki jenenge Piyai Met beda karo jeneng Komet. Alah apa ki? Lho, piye to iki? Kuwi pemberian. Pemberiane sapa? Allah Subhanahu wa taala. Jeneng ya putra ngene iki. Mbak Arninda Afifa karo Mas Setiawan. Didongakne muga-muga pasangan yang serasi, pasangan yang ideal, jadilah keluarga yang bahagia, jadilah keluarga yang sakinah. Dalam berumah tangga jangan mencari kebenaran, carilah kesalahan masing-masing. Ojo tukar padu. Betul. Aja tukar padu ning gedhekno rasa syukure, padha rebutan salah aja rebutan bener. Dadi wong ki nek padha rukune ki ya apik, akeh kancane, rejeki ya teko dhewe, dadi aja gampang tukaran. Ngono. Lah kowe kok tukaran terus? Karo sapa? Karo bojomu. Endi? Lho, kowe jenenge Jarkoni iso ujar ning gak iso nglakoni. Wong kowe tukaran lho. Ngantek wong tukaran ndak krungu tanggane isin, Met. Wong berumah tangga iki tukar padu. Nyuwun sewu lho, Mbak Cangik. Wong tukaran omah-omah iki aja ngantek tukar padu tangga krungu maratuwa ngerti. Rungokno, Met, kupingmu. Kuwi rak wong umum. Slendro cah cilik iso ngono ke wong tuwek. Cah cilik piye to? Cilik cilik piye kula ya tuwek e, Pak. Wong ki rak wong umum lah, aku wong gak umum kok. Lah aku sedina nek gak tukaran gak mesra. Bojoku ini anggere sedina ora tak jak padu takok. Lho, padu ki ya ora entuk. Lho, lah kuwi wak wong umum. Lah nek kowe? Aku wong gak umum kok. Dadi nek bar padu geger, kuwi mesti aku mesra. Iku wis resep dalam rumah tangga. Lah kok iso mesra iki, Met? Piye to ya kaya wong awakmu nak dadi nganten anyar kae. Rasane wis kaya ngono kae. Iya. Bar padu engko terus njaluk ngapura. Njaluk ngapura. Njaluk ngapura engko mesrane akhirnya bengi butuh. Ya ra? Iki jajalan sedina paling gak ping 3 lah tukaran. Nek iki tukaran kok kreatif ya, Pak ya. Lho, kudu Wong ape konsisten. ngetengi bojone kok ndadak tukaran kok kaya ngono kuwi. Lah aku anggere bar geger mesti meteng. Nek aku memberi motivasi kanggo mantene iki ming siji, Mas. Apa? Tukaran entuk padu entuk ning aja suwe-suwe dan selalu ingat satu. Apa? Apa, Nduk? Mas kawin. Oh, dieling-eling biyen Mas Iya, kawin. umpama manten wedok ngene iki Mbak Avinda tukaran karo Mas Setiawan. Mas Setiawan nesu, Nesu. Muring-muring. Muring-muring. Mbak Avinda moro karo ning Mas Setiawan. Piye kuwi? Ngomong karo cedak cincing-cincing daster. Iya. Ngomong ya, "Mas, kawin." Gak sida tukaran. Walah. Saya tak praktekin dulu. Kuwi gak mas kawin anu. Tak praktekne dulu. Praktek nih, Pak. Eh toh. Kuwi gak mas kawin sing seperangkat alat salat ngono iki gak. Lah nyapa alat salat? Bapakne aku nesu-nesu. Nesu. Kowe iki wong wedok angel diatur. Ora kena dikandani wong lanang sebagai kepala rumah tangga lho, Dik. Wong wedok ya langsung moro, "Mas, kawin." Walah. Sesuk aku tak ngono, Nduk. Apa iso? Oh, bojomu pincang ngono kok. Bojone pincang ora iso. Kabehmu. Ora kaya sing jelas ndongake sing apik-apik. Ya, Mas. Siji wae. Ya kanggo selawase. Aja pegatan. Eh, Aja pegatan. Ya aku ndongakno ndaki-ndaki. Iya toh, akeh lho sing pegatan. Ngono lho sing penting siji muga-muga ora. Selawase. Sing nomor loro muga-muga ndang diparingi wiji utawa golekan kencana sing iso tata jalma menungsa awujud bayi. Heeh, putra apa momongan? Ya putra to. Hah? Putra. Mergo gak ngerti ta? Nek putra piye, Met? Lho, nek putra mbek momongan wis beda. Bedane? Dongane kudu muga-muga ndang gadah putra. Nek momongan beda. Nek momonganku piye? Lah aku urung duwe putra wis duwe momongan kok nek kawin mbek bojoku kae. Mbahku kae wis tuwek stroke kae. Wis ngomong nanti-nanti nek gak tak turun teko bombongan, teko jati-jati, golek entung sing mbah. Dadi momongan iki bang tuwek iku, Mang. Iya nak ndongakno sing jelas. Muga-muga ndang diparingi putra. Putra. Aja ngantek ndang diparingi momongan. No. Iya. Iya, Eleng-eleng, Dro. Nggih, Pak. Eleng-eleng ngono kuwi. Sing penting nggih ngoten niku dalam berumah tangga pokoke siji aja pegatan kanggo selawase. Bapak Warji diparingi panjang yuswa sehat wal afiat. Fiat Allahumma. Amin. Amin. Nggih nyun sewu kula tak tanglet nggih. Apa, Mas? Mas Purba. Halo. Ya dalange udat-udut ya, Met ya. Lho isone udut ya napas ngene iki tok lho. Paling Mau penak. yo blas ra udut kok. Lah iki nek ana omah nih sengap bojone wis ora wani apa-apa. Nek nyambut gawe paling penake dadi apa to, Met? Eh? Dadi apa? Nganggur. Lho. Tak bacok. Paling penak ya awake dhewe kuwi. Ya ora iso ya penak dalang. Lho, penak awake dhewe. Penak dalang. Duwe bojo dagelan iki padha karo duwe seleb pitung nggon tak omongi. Lah kok iso kuwi? Lho, lah kadung tanggapan akeh teko besar kae sawal. Wah. Iku nenek sing nanggap, nek nenek sing nanggap gak merongos kowe. Ya awake dhewe yo objek. Objek Lah kaya aku, apa? lah kene paling Petani ta? Petani. Lah, petani kuwi berguru karo aku. Mosok, Mas? Lah, Pak Warji. Pak Warji ya petani tulen. Betul. Ning aku mau sempat jagongan, ilmune kalah dhuwur karo aku. Diskusi. Iya no. Lah, aku ki dipasrahi maratuwa. Apa? Alah, kedokan tak iciri jagung sak pes sak kilo kuwi lho. Sak plek ngono kuwi. Panen dadi 60 juta. Tenan Kuwi ta ora? Lho iya. Eh, digoroh lho, Met. Ditularno. Kowe iki ngomong aja ngladrah, kadare sak pes ki paling entuk niku metune 5 pintal, Mas. Lha kuwi nganggo ilmu, Mas. 5 pintal iki nek rego 5000 teles kuwi metune 2,5 juta. Lho, kuwi 60 juta. Kok iso lho, Lah, Met? kowe gak kreatif kok. Lho, carane piye? Didol sak tanahe. Cepet kuwi. Wah, maratuwaku saiki bahagia. Bagian dasmu. Kuwi jenenge mantu kocluk. Kocluk ya ben, penting hasil, ngono lho. Wong iki kok jeng iso iki disharing memberi motivasi nek priyayi kene rak mayoritas ini petani jagung, Pak. Ah, jagung. Ning muga-muga petani jagung iki ngalahne nggonku angel, Met. Nyapa? Nggon kuwi petani jagung lagek kobot, lagek metu tren ngono wis entek, Met. Lho, kok entek? Dibadok tikus. Ngono kok bangga. Iki peh petani. Ah. Iki yo bangga-banggane awake lho, Mas. Iya, ngono yo apa Sampean- di tebu barang kok. Lho, sambene nak nang omah tebu. Ah, tebu. Lombok. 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 Ya iya, tapi tak takoki jelas gak ngerti. Padahal bendina mbok alami. Heeh. Lombok kae rasane piye? Pedes. Lah, nopo kok pedes? Iya, kowe kan gak ngerti bagaimana silsilah lombok kuwi kok pedes. Eh, iki ilmu mok tuwek men to, Met. Lho, tuwek iki saking tuweke tiba ning jeding ping 7. Sini stroke. Sebab apa lombok kae kok pedes? Pedes apa, Pak? Sebabnya, Pak? Ayo. Sebabnya lombok kok pedes, pancen cithakku Gusti Allah lombok iku pedes. Alah, ya entek. Nek uyah kuwi legi, Gak, nek uyah ora iso. asin. Wes, ora. Nek gula legi. Pancen yo pedes ngono kuwi. Ora iso. Eh, Mas, lombok iki pedes, Mas. Lombok ki pedes nek apa? Sebab apa lombok kae kok pedes? Mergo mbok dilat. Iya ta? Heeh. Kowe ngrasakne tebu bareng legi, mergo ya mbok dilat, mbok Rasakne. Ngono. Apa enek dirasakne iki? Heeh. Nek disawang tok kuwi ora ngarah krasa. Nek disawang tok iki Ora ngarah krasa. krasa. Mosok, Met? Iso. Nek jenenge nyawang ki ya ora krasa to ya, Mbak Cangi. Heeh. Lah Lah, iya, lah wong umum, aku gak umum. Sik to, wong ki kok kabeh kok ora umum to, Met. Lho, iki nyawang tok ning krasa. Ora iso. Iso. Upamane kowe nyawang sinden ngene iki, Ha iya, aku wis krasa. Nyawang tok lho, Met. Heeh. Kok upama nyawang iki lho, Dewi, Iya, wis krasa. Krasa piye? Kau weri. Gak, aku mesum kowe. Gak. Eh, dagelan pikiranmu Gak, mesum kowe. gak, aku ya lagi kowe. Lagi iki mesum. Oh, nyawang tok kowe ya. Kuwi tergantung dari usia, Mas. Iya. Delok usiane. Nek usiane 30 atau 25 sampai 40 iku namanya pandangan hidup. Kok pandangan hidup? Mergo nek ngerti sindene wis kuat hidup. Oh, iya. Nek kaya kowe ngene iki jenenge pegangan hidup. Maksudnya? Nek ora dipegang gak kuat hidup. Beda nek kaya mbah iki, Nek mbah perjuangan hidup. Mas yo memandang, Mas yo dipegang wis gak kuat hidup. Ya, Mbah, ya. Aku wis sarang. Polo lambemu. Kaya iki Nggih, sing wigati nggih napa niki rasa syukur marang Gusti Allah Subhanahu wa taala. Bener, bener. Iki sindene wakeh, Mas Komet. Iya. Wah, sindene dasare ayu-ayu. Ayu wedok. Wedok kabeh. Ora ono sinden banci ora ono. Ono. Ora tak gowo sing Kowe banci. cara kon milih bojo iki dari beberapa sinden sing mbok pengine sing ndi, Met? Lho lho, kabeh lah aku ngatasi. Lho. Kowe wong lanang gladrah Lho, kowe. carane diatur no, Mas. Carane piye? Ini mamane. Kene. Rino. Rini. Rini. Ya Rini. Ya. Lah kan lah anu wit. Lah. Awan dadi. Iki Rini. Ini Senin, Selasa, Rebu, Kemis, Jemah, Setu. Setu. Lho, lah Minggu. Aku sih tak setok Jemah, Setu. Lho, lah Minggu. Minggu suntik no. Lah, kok suntik ngopo? Lah, ora pegel kabeh wong kene. Papa tak geradak dhewe. Nah, aku cara kon milih ya moto, Met. Kowe milih ndi? Aku cara kon ndek bojo sinden, nyuwun sewu lho, Mbak Cangi. Lah piye Kok milih bojo sing apa? Kok aku iso munafik ki ora? Ya. Cara kon ndek bojo sinden aku mau, Mas. Kok somo lho? Aku pengen cita-citaku apa masuk ben pengen ndek bojone iki sing umur 50 ae. Lho lho. Piye to kuwi? Bocah iki gendeng po. Eh, sampean iki ra iso ngrasakne kok. Ora waras kowe. Lho, waras iki wong ora umum kok. Tuwek 50 kok bales kowe. Lho, wong tuwek iki penak, Met. Lho, penake piye? Ragate sithik. Kei dhuwit 500 karo presker remason dierek-erek-erek-erek sehat ora neko-neko. Lah kowe mosok Tur mesti perhatian karo aku. Kok perhatian? Upama aku tanggapan ngene iki mesti WA aku. Mas Lendro sudah makan belum? Mergo wedine aku selingkuh. Waduh. Oh, iya. Mergo duwe bojo bagus, gede dhuwur ya toh. Lah nek umpama kowe duwe bojo, Aku duwe bojo ngene iki, iki Dewi ae. Ayu umpamanya. Ayu sing pikiran aku. Sing pikiran kowe. Aku nang omah dhek tanggapan dhewe, aku nang omah ora iso ngeterne mesti aku mikir ae. Kowe WA. WA. Bojoku dipangan wong pira ya? Kowe iki jenenge ra percaya karo bojo. Kudu saling melengkapi. Nggih, sinten sing di Padang riyen? Ya ini kok di Padang riyen. Ya iki no Mbak Dewi no. Oh iya. Mbak Dewi nggih, Mbak Cange. Ya, Diaturi. Turuk, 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 turuk. Met, Hei, omong. Ngomong apa? Lho. Tabuhane ketoprak iki nek biyen ngetringan iki wis ora apa iki ora logis karo ketoprak wis kulino. Wis ora gumun. Tak lho ora gumun talingane iki tetep nek ngene iki diajeng garwanipun Kakang wong ayu ning jagat ora ana papat ning donya ora ana lima kowe mung garwaku. Iki aja omong eh. Tak Berarti wong ketringan-ketringan ketoprak. Ketoprak. Kene iki biasane nek gak ceplis ya ketoprake trimo. Tak bang. Ceplis ana apa? Aku ra iso. Yo, kabeh ku penuh dengan apa niki lak belajar to nggih Pak Iya, Cange. bener. Tanggapan lho belajar. Saora-orane iki ya ngetoprak barang ya ndagel ya dadi guru ora terus nglawak terus ngono kuwi. Iki iso ketoprak. Ya iso, lah iki wong ora nduwe blatung ya. Sampeyan ya iso. Lho lho, aku iki rol ketoprak biyen. Sampeyan ya iso to, Pak? Ya iso no. Lah aku nek ra iso. Lah kowe kok urip barang ora iso. Lho lho ora apa hubungan ketoprak karo urip kok iso? Paling gak iki njaluk wara karo Mas Dalang Nah, kae. warai Pak. Ketoprak, Pak. Ngene. Ana sak tengahing wana kang gong liwang-liwung. Ayo amat diwarai kok. Kowe iki muni ngono. Eh? Kowe muni ngono. Lho kle ketoprak apa e? Oh, nganggo cerita Pak, nganggo Oh, cerita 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 cerita. Dok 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 dok. Ayam Kebiar kebiar. Ketoprak Purbo Prayitno tetap lancar. Lancar anggere ngombe diapet ya. Ringgo sagunge pakurmatan para lenggah kakung sumana putri kang satu dadi kinurmatan. Apik toprake. Wah, apik. Pak Warji to nangkep wayang sak toprake. Sesarengan sandiwara ketoprak Purbo Prayitno budaya. Tasik nderek to Pak Sandirono. Sandiro iki nyarne Sandiwara to. dalem saking Bogorjo Kabupaten Blora pun pangarsani panjenenganipun Ki Dalang Purbo Prayitno. Jumbuh kalian pamundhutanipun Bapak Warji kalian Ibu Yang Teguh Woi. Aku yang barang. ngersakaken salah setunggaling cariyos Sri Tanjung Sidapaksa. Sri Tanjung pun asta panjenenganipun Mbak Ayu Dewi Purboningrum seniman saking Randu Blatung. Parandening Selo Hadikrama dipun tindakaken dening seniman kondang saking Ngayogyakarta. Kula piyambak. Wah. Parandene Mas Komet mangke kadhapuk dados jaran. Masa nek jarane barang. Ya ana. Lah nek ra ono. Lho. Sing numpaki Cak Komet sapa lho Sik, Mas? Kok jaran? Oh. Kowe pengen piye? Kowe pengen sing gak omong. Ya sing ngomong. Nek pengen gak omong enek. Gak omong apa? Oh, monggo. Ing tengah-tengah dalu punika dados seniman sing mboten omong, nggih menika dadi Mas Komet dados tai. Ora tawapuk. Mosok peh ora omong terus dadi kuyu meneng ae ngono. Ambune lah gitu. Ini ra apa-apa. Iki guyu ae kan didapuk telek. Ayo. Lah iki dadi apa ki? Lho. Kone sing nanggap, kowe Eh? kok kene ketuane. Nanggap kena Warji no. ya. Ketua yo bebas no Met rumah. Eh, kowe iku Ketua kok. Ketuane iki nek Aku sing ngomong no kok mosok bagian Iya, meneng. iku ketua iki nek cara Pandi iki ngalor ngidul ngene iki nggawa tas karo cengklang remi. Aku dadi Kowe anu apa iki sida paksa. Apa kuwi? Kok sida paksa piye to? Lho iki sida paksa, aku Selo Adikrama Oh, kowe iya, bojone. Kowe sida paksa iki ketemu karo aku, Iki bojone sapa? Bojomu. Ah, Kok langsung saiki ya. Kok sik kok. Eh? Lah aku tenan sumpah darake guyon gak tau nopral. Langsung Roman ya, Roman ya. Oh sik omong ngono Mas. Mas cerita iki lho ceritane Ngene lho Mas. ceritane. Ah, iri, iri. Aku dadi bojone kene apa piye? Protes. Ora. Sampean dalang ya dalang ae. Ngono lho. Delok ta, dalang nak manis dirubung kaper. Iki favorite laron. Oh iya. Ora ngono, Met. Oh. Eh. Lek lho, klebuan tenan. Ya ta? Mandi. Ora ngono. Mas, coba panjenengan Mas sing anu Mas. Eh, Sri Tanjung, Tanjung. kowe sida paksa. Iki bojoku ta? Ya. Lho, lah iya iki ta. Kowe Roman, kowe arep diutus karo Kanjeng Adipati kene nentepke ning tlatah Sukodono kene. Lho, lah gak anu sih. Eh? Lho lah iya Romano sih. Ah, ngono. Kok terus dikongkon ngupadi tentreming praja. Eh, Dia lela toprak ora. Iki lho. Toprak dangdut gak lah. Gak entuk. Kok kok dangdut to, Toprak Mas? anyar kok, Mas. Wah, ora kreatif mula arang-arang sing nanggap. Yo, ngeten Mas, adikane. Adikane piye? Mas Komet iki ketemu karo aku Gustimu Selo Adikrama, Mas Komet takon ngupadi tumbaling praja, terus pamitan karo bojomu. Oh ngono. Dong apa ora? Gak. Lho, Lho ora dong mbok peksa. Kowe gelem melok toprak apa ora? Gelem no. Kowe nek ora gelem aku melok kancamu lho. Ayo. Ojo. Oh, Melak. Ora lentik. kowe kene, kowe urung metu sik yuk kono. Nggih. Anu to ben metu sik ora apa-apa. Iki kelir engko lak munggah medhun sakne iki kaya-kaya kelir lho, Mas. Eh Mas, maksudnya iki sing metu kowe sik kok lagi kene. Ngono Aku lho. urung biasane sawi ya. Eh, Ya kok ngomong mek kowe iki. Iya, tak tokne saiki ae. Iya. Aku iya, Met. Met aku iya. Met. Ya, melok-melok kene, Met. Lah, gen ketok dhuwur awake dhewe yo. Ketoprak. Ah iya dagelane stunting loro karo. Set cilik-cilik. Torok torok torok. Tok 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 tok. Tok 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 tok. Selo Adikrama. Lungguh. Met. Eh, Yang kualik. Iki ratune kowe senopatine, Met. Kowe iku patihe cruk kocruk. Maning kuwi ndelok toprake Pandi ya kena goblok. Raja ya sak Toprake Sukono. mengrandang ngono. Kowe ngono kuwi. Tororororororok. Ketoprak medhek. Otok. Tok. Ya ya. Ya. Kula teng mriki nggih. Heeh. Wis dhuwur. Lah iki linggih kene kedhuwurno. Oh, alah Sikile ora gaduh. Ya, ya. Linggih. Linggih ora. Arepan nih karo Gustimu Selo Adikrama kowe. Mboten. Dagelan rande gulu. Gurung kok. Wis sing modet. Urung tukul kok ya. Sama bareng. Sida paksa. Sliramu tak timbali nang nggone ngarepanipun Gustimu rak ya wis pirsa apa sing dikarepke karo kula. Mula awakmu ngene ya sida paksa. Apa sing arep tak dawuhke karo kowe ngupadi tumbaling praja kanggo kawulaku muga-muga kasembadan ya Selo Adikrama. Ya. Dagelan mok Kowe omong mulu-mulu. apa? Beh, jane Aku coprak blajaran kowe cowepet. Alon lho. Lah nek anu WA. Ketoprak kok WA. Piye? Kowe mudeng apa ora dong apa ora jane? Basamu rodok-rodok saiki lho, aku gak mudeng kok. Sida paksa Eh? Aku piye? wis tau dimut jaran. Durung. Mudi. Tak wapuk. Tiyang sepuh asepe ampuh. Aja digugu. Wonten dawuh. Wonten dawuh katimpalan. Katimbalan. Ha nggih. Wah, sampean iki mek dagelan kleru. Patih. Dawuh katimbalan. Gusti. Yo ngene. Pripun? Aku omonge piye niki? Alah, aduh. Siluet sapa? Sida paksa. Kowe kok malah goblok to? Sida paksa. Nggih. Sliramu tak timbali ning gone pengarepanku arep tak weni dawuh. Napa menika? Kowe tak kon golek tuku padi tumbaling praja kanggo kawulaku ya Patih. Oh, nggih. Lho kok apa? Eh? Golek warti to. Aduh, duh, ya ya. Ngupadi tumbaling praja wardi sing duwe omah celuk kocok apa mbok goleki? Mbok kandang bayar kowe. Ngupati apa ta? Ngupadi ki mencari. Oh, golek. Lah yo golek. Nggih. Ngupadi tumbaling praja. Nggih. Patih, Nggih. laksanano Patih. Nggih. Pangestunipun. Yo. Tok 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 tok. Kang Mas sida paksa garwanipun Yayi. Eh. Apel apa? Kok nyepot klambi arep ngopo? Dijak ki lah. Jak matamu ngono ki. Ki piye to saiki? Aduh, duh, yo. Iki lho wis kudu. Iki dadine bali bojoku. Aduh, Kang kowe Mas. iki diceluk iku kok. Roman ngono lho. Ayo romantis to. Iya. Aku nek gak mlucet ora romantis e. Kepiye? Kang Mas sida paksa garwanipun Yayi. Iya. Yayi, Dalem Kang Mas. bengi iki ora kaya bengi-bengi kaya biasane. Lah ngopo lho Kang Mas? Sawangan napa lintang-lintang ana ing langit kae. Kaya-kaya dadi seksi tresnamu lan tresnaku nyawiji. Iya Kang Mas. Duh wong sak pira Mas? Duh wong anyu pepujan ning ati. Piye rasane Kang atimu? Mas. Toprake. Kang Mas. Iki cara ketoprake Sungonono sing dadi kuwi ku mboso. Kaya ngene wong kang nandang asmara. Wong ayu, Dawuh Kang Mas. aku oleh takon apa ora? Takonono Kang Mas. Bar iki kata-katane piye? Tulung ayo. Oh. Meneng, bayi mbok warai. Apa to awakku dhewe? Rumangsaku gandrung karo wong sepuh kok ngene, kok kiting ae ngene ya, Cak Slendro ya. Kowe omongan karo kono aku ndelok kok. Lah kowe jare dadi ratu. Mura metu. Tokno to saiki aku sekualan. Iya, Ndro, kata-katane. Bayi mbok warai. Ngene nek Sultan Ndro, Ndro ku tak tapi 50. Duh. Kenapa? Bawane ngono. Duh, Deno Kendhe dawa. Duh dewa. Ayo kaya kowe nang ngene. Aku sing ngobah ayo. Duh dewa. Jawata Gong wala ana mring wa ma mim. Kang Mas. Bareng badhok. Bareng badhok apa ta ya? Kon nulungi kancane iso malah kaya ngono. Kok iso. Ayo. Iki ngene ya wong ayu. Iki aku arep pamit karo sliramu. Aku nampa yo tugas ya apa ta anu basa Jejibahan. Eh? Jejibahan. Ah, gak percaya kalau. Ayo, apa? Jejibahan. Oh, padha. Aku nampa jejibahan saking bendaraku ya kuwi Sila Hadikrama. Kanjeng Sinuwun. Kanjeng Sinuwun Sila Hadikrama, aku kan ngupadi. Apa mau ya? Tumbaling praja. Tumbaling praja. Kanggo nentemke ning kraton Sukodana. Nyang kowe dhewe lho, Pak. Iki tak warai kok malah. Kanggo apa? Nentremke ning kraton Sukodana. Nentremke marang kraton. Kang Mas. Iya, Wong Ayu. Kang Mas badhe nuhuni sinuwun. Heeh. Kang Mas Iya. badhe ninggal aku. Iya ning sawetara. Ngono. Kang Mas. Piye? Kaya-kaya ati iki ora lila lho, Kang Mas. Ora lila tak tinggali sadik ya. Kowe mari ngono aku tak budal ya. Kang Mas. Iya, Cok. Waduh, mengisor sithik tak tambahi 5000. Aku ora betan. Aku melu, Awi. Kok aku tak ngengei. Ayo. Tapi iso ora iso aku iki kudu pamit. Kang Mas. Aku mung iso sendika dawuh marang Gustiku. Sela Hadikrama. Sila. Eh? Sila. Sila Hadikrama wong ayu. Saestu. Iya. Tanjung mboten lila lho, Kang Mas. Wis ora apa-apa, sing penting Mangko nek Tanjung kesepian terus pripun lho, Kang Mas? Biasane rak yo VC ta terus. Ya, biasane. Iya ta. Lah, engko pesenku mung siji, kowe nang omah sing ati-ati ya wong ayu. Jaga neng tresnaku lan tresnamu. Aku ora bakal liya. Wis ngono wae ya. Kang Mas. Ora apa-apa. Ora lila lho, Kang Mas. Sedelo wae. Kang Mas. Hati-hati yo, Kang Mas ya. Aku bakal Badhe teng pundi, Pak? Kowe nang ndi? Ya? Arep niliki jago kidul kali. Sila Hadikrama ta? Dudu ngawur iki. Gak Sila Hadikrama. Lek warji kira-kira sing di omah iki kok. Iki ketoprak ndelok jagung. Hei, aku iki gobloke wong sak ketoprakan lho. Kok malah Hei, iki masak opo? Iki ape golek bojomu, aku nyenengi bojomu. Lah ya Sila Hadikrama ta? Yo, Monggo, monggo. Bojomu arep tak demeni lho. Iya. Gak apa-apa tenan. Rumangsamu kok. Yakin ra? Oh, ngengei. Truk kocruk. Nyapa to, Pak? Komet koclok, komet Etienne, komet Pintu. Heeh. Pancen aku gak ero. Kowe iku nek bojomu tak senengi kowe gak entuk. Aku kok kan ngomong karo kowe. Halo. Lek, lek, bojomu tak demeni wonge seneng aku. Aku ngono. Kowe terus nesu-nesu bojomu mbok pateni. Dong apa ora? Iki dipateni. Kok Oh, lho gak eman to. Wong lagi ngene kok kon ceritane iki mateni. engko kowe iki golek sik Wah, iki simpangan. simpangan. Wah. Kowe numpak apa mau? Eh? Numpak apa? Vespa. Kuwi takok numpak apa ya jaran to umume nek ketoprak. Nah, iki aku teko. Turuk, turuk, turuk. Dos pundi? Dos pundi? Hei, eneng apa buat cerita? Lucu iki. Tapuk sisan urung apa. Kuwi tahu aku ndelok toprak guyu lah kok lali tadi. Lali kata-katane tapuk sisan langsung ngomong piye ngono kiri iki ora Kowe betah. aku sing ketoprak ngono marahi kene iki wong ket bayi kene ketoprakan kok. Bayi Nganti iki Pak kowe bakul ketoprak kok. Dos pundi sinuwun? Oh. Ayo ladenono aku. Pancen tak anti-anti bengi iki bojomu tak kon ngupadi tumbaling praja, kowe arep tak tresnani. Ayo ladenono aku. Apa? Kowe tega lho karo sinuwun. Bojoku mbok utus. Ngupadi rono parake. Pancen bojomu tak tus. Mbok tus lengo ya. Jadi muni bojoku mbok tus ngono. Mbok utus. Utus. Tak kira tak Ratu kok budek. Sinuwun. Ayune tumpa undung. Alah aku tak sikat. Loh. Ayo. Ladenono aku wong ayu. Wah. Wis aku wis ora kuat nyepet. Sinuwun. Aku Aku tresnaku karo Sida Paksa tok sinuwun. Sida paksa kena setruk raine. Ayo ladenono Selo Hadikrama. Emoh sinuwun aku ora tresna karo kowe. Ora enek pawongan sing arep tetulung karo kowe wong ayu. Ora iso sinuwun. Pelok di. Pelok pira kok? 6D 6D. Lah kok gone kono kok pamintaku Nimas Sidase atut runtut tansah rerungan. Kowe nginceng mong geran. Oh mbok entekno. Aku mulai lebar. Ora tak limi atiku. Wah, Ing sarina sawengene. Ayo wong ayu, ladenono aku. Aku ora tresna karo sampeyan sinuwun. Datan kinggang sarambut lamun adoh cah. Hei! Lho, hei. Walah, kok sok wong ora kuat ngono kok sok. Ape gendong. Hei, kowe kurang metu. Aku kudu. Aku iso apa to melakukannya? Lamun adoh caketing ati. Ayo ladinono. Aku emoh. Yen cedhak tansah mulat. Tung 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 dendang. Lek nek ndelok mendem rasa ndelok ketoprak lek. Wong nonton mendem wong ndelok ketoprak. Taijan. Wong mendem wong ndelok ketoprak le ra isin ora nanggap kakek ngomong. Kowe Sida asih tuhu. Pindo mimi ami em Lha ngono kok. Iku sapa? Aku pengen lucu. Ngene yo. Sak sampunipun kula panjenengan utus wonten 5 taun wonten wono. Jenggot lah. Malah Tukul sapa iku kowe sapa? Dalem Sapa? nggawa to Pak pengen banyol. Obat-obate ditanggap Pak Warji. Lah ngene iki kan gethok tular ya deknane lho apik lho nang anggap neh. Dagelane kae dalange ganti lho. Mboten dalange Mas Pur. Dalange iki kok. Di dalange iki ngono. Lah krungumu. Dalange ganti. Aja ora penak kaya oli ya diganti. Ayo. Sida asih. Aku terus kapan iki gak anu kode lho, kode lho. Iya. Tandane opo? Pindo mimi amin tuno. Ayo Nimas bareng hanetepi wajib. Sida asih beturuk turuk turuk turuk. Kula aturi nanggap ketoprak. Ketoprak Pak Purbo Prayitno. Dan Aku iki dandan apa kok salah kok. Iki berubah nang alas ya ta. Aku terus suwaut kethek diperkosa lah. Aku metu ngene ngono. Ya ya ngono. Ono nek rumah sakit. Lah mbok go piye? Sapa mah? Ini gak wong tuwek. Angel lah golek wong tuwek ra isin. Ya cidop ora toprake kadung napa pandrek. Tak anu aku ya piye kowe karek obah lambimu tok. Kita iki dijak sepelok so. Ayo. Wis aku teko ya langsung ya. Ya teko kowe. Aku teko. Loh. Gusti. Selo ati krungu. Siluman kethek kowe. Oh iya ya. Sida paksa. Sida meksa. Paksa. Mas Sida paksa garwanipun Yayi. Ya ampun. Oh sik. Iki sapa? Ki bojomu. Oh. Aku bojomu. Oh, Sida iya. paksa. Nggih. Sliramu aja lara atimu ya. Bojomu ki wis wani tresnani aku malah aku arep diperawasa Sila Dikrama. Kuwi wong wedok sing kaya ngapa? Wong wedok ora perlu diuripi kuwi. Coba sawangen. Pancen pasuryane ayu, raine kebak adune atine kok. Mboten Kang Mas saestu. Kanjeng tansah setya ngentosi panjenengan lho Kang Mas. Goroh aja percaya Sida Paksa. Wis. Wong wedok kaya ngene iki aja diperlu diuripi. Aku iki Gusti. Ah! Aku bingung. Amang kowe meneng terus kene omong ngono lho. Aku ora percaya. Kang Mas Sida Ngarepe mataku wis tumindak sedeng. mboten Kang. Ya ngono ya. Ya ya. Saestu. Ayo sedeng tok kita. Saestu Kang Mas mboten. Kanjeng tansah setya. Aja. Tanganmu kuwi wis ora penak rasane, tak rasakno wis ora kaya biasa. Aja. Kang Mas Sida paksa. Kang Mas percadus kali kula nggih Kang Mas. Aja cekelan aku. Aku wis ngerti nganggo mataku dhewe tumindak sedeng marang bendaraku. Kowe ganggu wong wedok apa? Mboten Kang Mas saestu Kang Mas. Aja kene nak ndemek yo. Kene. Dadi rena-rena ngono. Kanjeng tansah setya kaliyan panjenengan Kang Mas. Kanjeng setya. Kaya pas-pas. Kowe iki lho nek nganggo klero. Waleh matamu. Kaya matane ning kuping. Ya itu wong matane trak-trak kok. Dadah jenggoten kowe. Sing joget mau ndro kowe. Heeh. Yen to kowe tumindak kaya ngono. Aku wis ora percaya karo Kang sira. Mas Sida paksa. Apa? Tanjung tansah setya kali panjenengan lho Kang Mas. Tanjung tresna lahir temu sing Tresna kaya apa yang ngarepe mataku kowe jebul tumindak kaya ngono? Boten Kang Mas. Karo wong lanang liya. Saestu boten Kang Mas. Iki mau aku ndelok apa? Ya aku rada lah aku. Ah biasane. Le tak bubu le. Ayo, Le. Le. Wah, Bang Mekar teko, Mak. Kurang pindho lho. Kurang pindho ta? Paketmu rong mbok bayar. Gak lho bar kok ngene Pak Warji ya iki lho. Paket lho ya. Iki ya, iki bayaran engko iki ya, Mas ya. Kang Mas Sida paksa. Iya. Percadus kali kula nggih Kang Wis Mas. omong apa bae aku ora percaya karo sira. Kang Mas. Kowe bakal tak pateni. Ampun Kang Mas. Set. Arep apake? Pateni. Kowe nganggo apa kuwi? Obeng. Iki ngono jenenge taspen, iki nggo ngecek urip ora alirane, jajal. Ketoprak. Oh, ora sehat. Ora sehat. Sehat. Mbok anggap aliran listrik ya iki berhubung pusaka ora enek wong ketoprak latihane. Ya obeng. Bakal tak pateni. Kang Mas. Apa? Kang Mas. Kowe kok mas. Wis Tanjung tansah setya kali panjenengan lho Kang Mas. Ora iso. Jenengan percadus kali kula aku ora percaya Kanjeng. Kang Mas. Kowe bakal tak pateni. Mboten Kang Mas. Sik to. Sing wedok iki muni menawi panjenengan mboten percaya kali kula, kula gadah penjalukan Kang Mas. Iki ngono wedoke, ora mung Mas mus Mas mus Mas. Urung. Apa? Apa elek? Alah wis ilang. Ngopo to? Napa ta? Ayo. Kang Mas. to Pak. Kelimake yo. Yen pancen Kakang tega kalih Kang Mas. Kakang sampun tega kalih Kang Wis tega. Apa sing ora tak tegani? Tanjung gak ada pitungkas, Kang Mas. Tanjung purun jenengan pejahi. Yo, Nanging Tanjung gak ada pitungkas, Kang Mas. Apa? Yen mangke getih Tanjung gandane arum. Yo, Tanjung boten tumindak sedeng, Kang Mas. Terus? Nanging yen getih Tanjung tumindak arus, Tanjung tumindak sedeng, Kang Mas. Saunimu. Tetep kowe bakal tak pateni tampang. Wedok tak tresnani ya ngono ya ini. Ya kuwi lho, Mek, toprak yo ngono kuwi. Rina wengi sing dadi atiku jebul malah tumindak kaya ngene, Tanjung. Kowe ndelok apa? Ngentut iki kita. Iki jelas gondo harus nek iki. Wong mak tet ngono kowe gak krungu to? Wong wedok tere rapat temene ning ambune ya padha ae tak omongi. Mau ngamet ora. Sik. Sing ndi sing tak anu? Ya sing kurang mengisor. Eh? Kurang mengisor. Matur nuwun lho, Ndru. Kurang nengen, kurang nengen. Eh? Kurang nengen. Boyok iki. Tengah. Lho. Tanjung. Lho lah kak tang. Gak. Lho, Gondo wangi, Tanjung. Tanjung. Jebul apa sing mbok kandhakne dadi kasunyatan, Tanjung? Iki mau sapa? Selen, selen. Waduh, lah kabelku rono barake. Ku tak rono nang anu. Sing ngeri Sila Hadikrama sing ndi? Eh? Sampeyan Sila Hadikrama. Dudu. Alah yo, Dudu. kowe ya padha kaya mau. Iya ta? Pateni. Mati yo golek-golek. Lah kok mati kok semapan penak. Wong loro Wis padha tumindak sedenge nang akhirat. Sing nanggap ki mau ya kudu mati dene aku. Ya. Ndelang sapa? Oh lah iya. Aku enak nih. Yen to Wis renek sing kenek tak jak sepel. Aku ya mati. Dagelane sapa? Wis to main dhewe lho. Wong iki toprak paten kok. Kowe iki lho nyapa malah. Wong di anu slendro Iki karo ora, iki cerita iki memberi motivasi karo Iya. nganteni. Laneng Aja gampang terkontaminasi, terprovokasi omongane kanca tangga. Lah ngono lho. Kebenaran hanya satu persatu dicari apa kuwi masalah lumayan saling percaya. Ngono lho. Iki Bor tamu undanganipun. Heh. Ma, wonten anu pamundutan iki wau. Menapa, menapa, Mas Kanten karo Mbak Kanten ngersake napa niki wau? Lho. Hah. Lah napa? Jare ana pamundutan. Enek. Mas manten karo Mbak manten. Sik obenge tak baleni kok tak kleru, Mas. Baleni kok ngono. Ya. Mbok menawi wonten Pamundutan menika Ngono lho bebene ngobengi sapa? Oh iya. Dalang nggo gobeng, dalang yo nggo cempolo kok. Oh lho iki obeng menthik iki jane dalam kok tukang. Kene kok kul. Tapi badhe ngaturaken napa Mbak Dewi, Mbak Dewi? Mbok pilih wonten pamundutan. Ya coba no nyuwun pirsa. Monggo Bapak Ibu sing ngersake lelagon kasumanggaaken. Ayo njajal. Sora. Aku Ya. sing kewek ngono. Ya, Piye piye kewes contone to. piye piye contone? Bapak Ibu tamu undangan, bapak-bapak ngersake lagu napa? Oke, ngono. Oh iya. Sakne malah bagus nganggo kuwi kok rumangsaku kok. Lah iya ngaku ya pres irunge. Iya. Napa niki? Duet ya, Mas ya? Ya, duet apa? Ya. Nah. Apa? Ayo duet. Duet sing kira-kira kowe rapal. Ha. Oh, duet manis-manis. Oh, manis, manis. Manis dek. Ya sing kaya. Kowe kencing manis. Pancen Kowe manis. Ayo. Semua ampluk. Sarungmu, Mbah. PN enggak apa-apa nggih niku. Kenangan. Yo dadi so, lagune manis so. Yo. Ya nek kri-krine. Ana. Kayak sogo-sogo. Saga, saga ala keri keri keri. Saga, saga ala keri keri keri. Saga ala keri keri keri. Ngono lho, Mas. Yo karo Cak Komet karo Cak Slendro. Oke, Mas Purba. Manis dek, kowe pancen manis. Tambah manis yen ora seneng lamis. Yen mesem manis sing ngungkuli madu. Kaya bisa dek nrontok ning jantungku. Sampeyan gawani gendong. Kembang mlati dek dironce-ronce. Setengah mati aku tresno kowe. Iris-iris dek kulane Jawa. Kowe wong manis dasare prasaja. Pak Warji, terima kasih. Buat Mas Wan Jogetnya. Sok. Manis dek kowe pancen manis. Tambah manis yen Purba bagus dhewe, bagus dhewe Purba. Purba bagus dhewe, bagus dhewe Purba. Iris-iris kulane Jawa. Kowe wong manis dasare prasaja. Tidak bertulang, pandai bersilat, kuwi watake wong lanang. Sampun, Mas. Terima kasih, Mbak Dewi. Piye, Mas Komet? Lagune manis. Nggih. Ah, bagus ya. Loh, suaramu kok kaya Jarwo to? Koyok e kok. Wong kaya ora tenan kaya. Tenan apa iso? Heeh, iki tesih ndereke Sukamari Suka ya, Cak. Nggih. Komet karo Cak Slindru. Nggih, Mas Purba. Tak alon-alon nganti kleru nyoro aku. Nggih, salah jenenge. Alon-alon pundi, Pak? Kleru ijolno to kok sok. Mbak Dua, Mbak. Sinten niku? Mbak Mbak Dewi. Mbak Dewi. Sik ana 6. Sing ndi kira-kira mbok pilih endi? Met, Met, milih Met. Telu. Aku sing ngicipi sing nom. Oh iya. Iya. Ngicipono, coba. Eh, Mbak Dewi. Eh, oh iya. Mbak iki Mbak Dewi. Eh, Oh, Mbak Vinka, Mbak Vinka. Vinka. Yuk. Ayo toh. Vinka. Mak. Enggak yo. Ya suara MC to, Met. Eh? MC. OMG. Mm. Yo, Lah ngono kuwi lho. yo, kurang gede ya? Kurang gede, kurang gede. Kurang gede. Ya ampun, ya ampun. Maksudnya ku suaranya kurang gede. Oh, iya. Yo, kembali hadir di Keteringan tentunya. Hari ini di rumah Bapak Warji. Ada salah satu artis pesinden Jawa Tengah yang sangat luar biasa, cow. Tak panggilin siapa dia. Yo, sama-sama kita panggilkan ada. Sapa? Sik to, kowe lemu guyu iki kakean. Lah MC yo ngono to, Mas. Guyune ku kakean kesuwen kuwi jenenge. Sing cekak ae kok. Oh. Yuk kita panggilkan siapa yang satu ini. Malam ini spesial untuk Anda semuanya. Siapa dia? Are kon siti ae. Maksudnya ora ngono kuwi lho, Met. Kok Lah piye? kocok sing cekak-cekak ngono lho. Cekak. Yo, ada siapa dia? Ada si cantik. Kayak desel yang saya. Saya mau Vinka. Vinka, I love you. Bajing loncat, bajing loncat na astana. Aduh, Kenapa? hati lebat, hati lebat, tak tang tak tak tang tak tang tak tang tak tang tak tang tang. Eh, ya apa lagu kuwi, Dru? Lho lho lho, iki tukang ngendang ya, Pak. Iso apa? Lho lho lho. Aku gelem ngendang ning sing beduk kowe. Hah? Kowe sing beduk kene sing nyanyi. Ayo ngenteni sesuk. Lho, Beduk ta? Kok beduk bagian ngedram. Oh. Tak dang tak dang tak dang, dah gendu gendu Dur, dur. der der kok duk duk. Anu kudanan tadi. Selamat malam wilujeng dalu Cahayu. Ah, bocah kok ayu ning ngene ya, Mas ya. Lah iya. Aku iki kesusu rabi nyapa? Lah kowe ora rabi ya malah ndang mati no, wis tuwek kok. Nuwun sewu paring asma sinten Cahayu bocah kok ayu ning ngene. Ya ampun, Met. Heeh. Piye? Iki lho. Dalem saking pundi, Nduk? Saking Omahe dhewe kok lali, Met, iki, Met. Nggih, saking Randu Blatung. Oh, Randu Blatung. Tasih sekolah napa sampun kagungan pacar, Cahyu? Tasih sekolah, pacare nyusul. Oh, ngene iki lho, Met, kita Pacare gak mangkat iki mau. Biasane Oh, pacare? nek pesinden nom ki mesti kreatif tur spontanitasnya apik. Ya kudune harus no. Iki wong telu. Ya. Kudu iso menunjukkan dadakan dan spontanitas. Iya no halus. Mas no. Beduk. Tak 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 tak. Yo. Show. Siwala kecik. Aku urut ya. Aku kono kene. Ayo Mas, yo. Siwala kata si goblok, dem dem. Siwala kata si goblok, dem dem. Si Pak Wardi, Pak Wardi. Muka-muka. Kata rezeki Pak Wardi, Pak Wardi. Yo. Yang teguh, yang teguh, yang teguh, muga-muga uripe tangguh. Yang teguh, yang teguh, muga-muga uripe tangguh. Yang teguh. Budak Aja mandek kok tak uyoke matek iki kok. Kowe galak to, Tru. Tek dung tek dung. Walah kakean ngombe arak iki iki. Siwala kata si goblok, dem dem. Ho, hi. Ji Pak Wardi, muka-muka. Kata rezeki. Yo, yo. Yang teguh, muga-muga uripe tangguh. Ci walakat ci. Dem. Oh, contohnya karo dalange, kene karo dalange kene. Oh, iki kurang kompak ya. Ya kurang karo dalange. Iya. Yo, musik. Mau aku nek kok Oh, gak apa-apa niki kreativitas namanya Iki ya, musik Hop hip. Hip hop. Hip hop. Hip hop. Iki jawane ya kecandak. Hip hop. Moderne ya kecandak. Lho ngono lho. Ya. Ayo, musik yo. Yuk kita bersama. Kita berdua bersama-sama tertawa suka dan duka. Kita bersama. Terima kasih semuanya. Ganti yuk. Iyo, iyo. Buat pemirsa semuanya pada malam hari ini, ayo nonton wayang dengan dalang kondang kita, yo. Yo, malam hari ini kita bergoyang, berdendang, bersukaria. Kita goyang, yo. Ganti kuwe lemet rumah saku. Dalang opo? Yuk, kita bergoyang. Bersukacita. Ya iso. Lah piye jenenge hip hop? Dalang bergoyang ya nak kaya ngene iki jajal utan tower sing kak. Krik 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 dek krik. Oh, sing delok wis ora ono. Iya. Ora tau tah, aku sing nonton mesti rame aku. Alhamdulillah. Dalang- Mbak sinten Mbak? Pinka. Mbak Pinka Mbak Ayu Pinka, Jia. Umurnya Bapak berapa? Umurnya berapa? Umurnya? Iya. 20 dikurangi 2 dikurangi 3. Oh, 13, Met. 20 dikurangi 2. 20 kurangi 2 18. 18. 18 kurangi 3. 2. Lagi 14. 15. Oh, 15. Cita-cita Iya. pengen dadi apa, Dik? Dadi bojone panjak jare. Boten. Oh, milih Sarmu ae lho, Sarmu. Selak kedisian Dewi iki nggone. Dados niku Apa? Iya. dokter. Oh, Amin. dokter, amin. Cita-cita sampean Hah, dokter iki penak dagelan, yo Dik. penak dokter. Hah, penak dagelan nyambut gawe nganggo lambe-lambe dhewe, cangkem-cangkeme dhewe. Dokter kan nek apa nek dokter gigi malah nek gak enek cangkeme kancane apa mangan kae. Wis kere diokrok-okrok ae mangap. Coba anu lah aku nganggo cangkemku dhewe. Ngene ya, Duk, sampean kowe dadi pegawai PLN ya. Ya apa? Engko nggo nyetrum komet ku lho ya. Nggo garing. Nggo badhe ngaturke napa? Kelas Mbak, berarti cek Mbak. sekolah ya Mas ya ya. Iya. Aku seneng lho nek sinden cek sekolah. Bawa. Dadi Ya dirai. Oh, kok seneng cah sekolah piye, Met? Ya maksudnya iki ya gelem nguri-nguri ya ngurup-ngurup. Wong Jawa aja lali jawane lho ngono ya kaya iki dadi sinden. Ngono. Wong luar negeri akeh sing belajar sinden ning Yogya kok mosok wong awake dhewe ora belajar. Lho ngono. Ya, Bang napa Cahayu? Slindro, Duk. Slindro. Ana apa? Bawa. Apa? Apa podang kuning? Ya. Wonten Ngono. Nggih. Iya. Rada nganu, Nduk. Podang kuning nganggo bawa no, jajal. Wong wedok iki aja kaya jeger ngono kuwi wis biasa. Kok gak tenang to model ngiwo nengen. Ngiwo nengen. Ayo, Nduk. Yo Sik, golek. James. Sik. Ngamplengan gitu. Paksi. Penak suarane. Vokale rada diungalke sithik, tekanane diundhake volumene. Ayo. Ngeten iki lho, Mbak Piye? Cangi. Piye? Isek nom dasar napa niki kerja keras, tanggung jawab. Mula ketok wong wedok iki sembodo nek gemi setiti mesti gelange gedhi-gedhi. Ya iya no jelas. Iki lho met delok met wong wedok kaya ngene iki tuku gelang. Nyapa mbok kon delok? Lho bojomu ya ditukokne gelang. Bojoku ki gram-graman. Bojoku ki tak tukokno gelang meteran kok. Oh, mbok Sombong pamer. amat. Lho iya iya tak tukokno 5 meter luweh 2 meter tak nggo cancang wedhus. Saking mampune. Jadung apa piye kok? Ora penak monggo mati gantung ae yo. Wah, iki rasa gagas karo Pak Komet ya, Nduk ya. Nggih. Pak Komet iki kaya apa? Ya telek. Alus manis tur Kula tak arani mrak polahe lha kuwi. ati. Ki kek nyapa ta, Dro? Met wong sinden nek ngene kaya wong nguyah ngene. Lho, kuwi iki keri sok ditata, Oh, lha iya. pengalaman lapangan sok lak ya iso dhewe ngono lho. Ki kek nang nggonku 3 dina dadi. Dadi apik. Dadi cangkem kuwi kok ya. Dadi cangkem omong aku. Golek si podang jenang. Apa met apa? Iku lho apa? Wonten pamundutan Ya tembang kangen. sawer pira? 12. Sinten sing nyuwun? Mas. Mas anu lali mau. Oh, pun mriko kok nggih. Oh iya. Iba bunga ing atiku. Nyanding bisa dadi tombo. Podang kuning. Heeh. Eh, Apa yo sing anake dijak mulih sapa mang? Jak mulih ya. Met anake kon ngejak mulih met. Ayo. Ayo, Nduk. Buka celok, Nduk. Esuk awan ing omah wis ora krasan. Keluyuran nggoleki sing tak sayang. Mubeng-mubeng. Mubeng. Ayo. Nggoleki. Ora krasa. Ora krasa esuk awan nganti wengi. Eman-eman yen nganti liya kang nyayang. Kleyang-kleyang tak sawang benjo nang empang. Suwun bacang ngecek padang kuning gawe pikirku kuning senter ireng tak sawang katon manise ibu bunga yen lakon nyanding sliramu. Wow, terima kasih. Matur nuwun, Nduk Winka Yudia. Ya ganti Lucky Argorini tembang kangen yo, Mas Kak Mas Komet. Nggih, nggih Mas. Hendru. Nggih, pamundutan kala wau iki sampun Pamundutan. Anu Dono Arto ya Mas Komet. Heeh. Nggih, matur nuwun. Ayo, Nduk, ki tembang kangen jajal dibawani pelok. Heeh, tembang kangen pelok ora, Nduk? Pelok. Enam. Pelok pelok. Iya. Ya, Nduk Lucky, ya jumeneng ya ayo. Ayo, Nduk Cahayu, Nduk. Iya. Bojone si dalang iki, Mas Komet. Yo, Iki bojone dalang. Iya. Calon bojo. Ya apa to, Mas, lek bojo? Muga-muga bojo karo dalang. Ah iki. Piye? Cocok to sing Lah nek mboten sios kalih dalang terus kalih sinten? Oh, Ayo karo peniti. Ya gurine kan ya cedhak. Iya. Nggih, monggo Mbak Lucky. Pelok 6, Nduk, apa, Nduk? Bawane, Nduk? Nah, ya, coba. Rina saya rasa sening ati ngenteni. Oh, iya. Jebul kepenak tenan ora rugi yen jenenge ra mungkin calone dalang ngono ya wong ayu. Nek mambengi disuwuk terus lho, Pak. Oh, disuwuk. Oh, disebuli ngono. Oh, iya. Blonjo, Mas. Oh. Angsuran Sebul BRI, yo. Mas. Skincare tek terus piye, Mas? Skincare tek. Heeh. Oh, gak mungkin. Kuwi tukokno katilak e apik. Cepet kuwi. Eh, Met. Iya. Awake dhewe bareng jejer ini malah koyo ya Keluarga ta? Kayak apa, Mas? Keluarga memalukan. Koyo mikul jerigen. Ayo, Nak. Ya, Dek. Keturunan Dek ya. Sumanding sisihmu Apa teh etok iki lho. Iki lho cerita. Kisahe dhek dadi sinden. Kisahnya piye, Mas? Engko ae ndang dintekne. Entekno nek rentek tak anune. 10. Yen Mas Rina enggal ratri kang kadulung mong sliramu tanah liya tak tresnani lair batin. Tresnani lahir batin no. Ya. Wayah wengi. Iya dong. Dan grimes tak wis wis banyu kang tumetes dadi saksi nangis wong sing tak tresnani teka ninggalake aku. Oh. Ayo sak slindro. Ayo sak komen. Wayah Tembang kangen jangkep sak bawane. Nggih no, antarane pengendang karo dhuwur iki kudu kompak. Dung dung deng deng deng. Dung dung deng tak dung dung. Dung dung deng tak dung dung. Dung dung deng dung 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 dung. Dung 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 deng deng. Dung dung deng tak dung dung. Dung dung deng tak dung dung. Dung dung tak dung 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 dung. Terus. Lepok ya wis. Kok kene dikeki jlung-jlung kok kene blas ora. Ya tuku kok nek bar iki tuku jreg-jreg kene. Sak jreg pira? 350. Nggih. Pun nggih Mas. Pun Mbak pun. Rini Argorini, Mbak Surini urung. Kene didelok kancamu loro ya. Ayo ayo ayo. Ya, lah padune ya ora ngerti ya dekne kok. Aja Pak E. Bukano. Bukano, Ndro. Buka mata batin. Enggak. Yo, wonten diajeng Rini Purbo Pra. Setyo. Surini iki jenenge. Oh, Rini. Suwi wedok Rini iki Neriman. neriman. Wong wedok sing neriman. Heeh. Ya nembang apa Nduk Su? Rini. Apa su? Piye Su Rini? Oh, su kono lho. Kono lho Oh, su. kono ta. Nggih, nembang napa niki? Wah, bebas, Wah, bebas karep bebas. Gara-gara piye? Halah. Kadung tresna mawon. Wah, gara-gara. Gala-gala piye. Kadung tresna karo genduk Surini. Ya, ayo Su Rini. Ya. Ya kene. Nggih, monggo Mas Tutu langsung. dentak ya. Alah, engko aku gak dikek dilang. Karepmu ki lho bolongmu ning kono. Weh, Apa ta Mas jane? Campur sari niki cek ya Mas ya. Seno. Iki tanggapan ya Mas yo. Tanggapan ning sale. Ayo, ayo Cok.